Leker kayak lombok samene. Leker kayak lombok sakmene iki bolo piye? Yo. Leker kayak lombok sakmene. Sik. Hei. Enak-enak kowe cah. Ben enak kok. Wetengmu nak bledos mbah lho. Ben, wetengnya wis gede lho. Sik ya bolo. Iki lomboke kok kene, he. Heeh. Kabeh. Kabeh. Wah, jos. Tenan? Tenan. Jos bolo. Pokok jos ya. Lho iki wetengmu nak anu mbah lho, Bos. Wis gede lho, wis gede. Ya. Kayak bumbu apa? Balado manis. Balado manis bolo. Wah, jos lho. Kayak lombok kok. Caos ora? Oh, kai. Sik. Bareng sik bolo. Oke. Rene. Ih. Leker kok full lombok. Wah, jos lho. Wis bare. Sing tuku iki bolo. Wah, ya Allah, ya Allah. Kae yo, malah delik iki piye bolo? Delik ya. Sik, ben mateng sik. Derek ngangkat. Karek ngangkat bolo. Aja ndedeg ngetik kene, aja tengah-tengahan. Jos iki. Mantap. Mantap. Mbok pangan ora? Lek dipangan. Panas. Ah, panas jancuk. Panas. Oh. Oh,